Ya, Mbak Maria tuh boleh dong kesini sama Mas Hendra. Kita goyang bareng kembali. Pasukan juga boleh merapat dong Mas. Mas Bambang. Yuk. Abang biru lampu disco. Awak gurung mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing mundur dadi tumbang. Iya. Siramu medora bisa turu. Anteng tresno mas, uga anteng metu. Mikir apa mas? Mikir butuhe, mikir belanjane. Gerasa iki bingung ngatine. Iya. Awak burung mas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwun cerwakane tinggal rene nang joget. Iya. Siramu medora bisa turu. Random tresno mas uga anteng metu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Gersa iki bingung.